Nonit, enak ora ya? Oh enak lah kae wong. Nit. Wis mulai cetak to? Iya iki arep cetak kok, Ndi. Wah ya dolan lah ning omah ya jenuh. Wong Pak Tere ya lunga cek metu. Panas banget ya. Ala-ala. Kayaknya Pak Ter kae. Ada tak serepet, pingsan gue ganti gendong ya. Lah kapan mulai cetak iki wis jiko lemah urang? Ya iki jilid meneh, engko teko lemahe makane kita ratake. Iki piye to? Roh. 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 Loh, Roh. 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 Apa kae? Waduh iki, Roh. Apa menara kok ditabrak sapa kae? Kok menara ngletak? Pingsan kayak koyone. Apa? Enak dikirim bojone wong. Piye rasane turun nang kasur? Enak ta? Aku mau digoreng. Mulane aja ganjen kowe iki lho. Lah kowe iki ngopo? Pingsan-pingsan ning dalan kono, ha? Dong aku lo ketumbur tenan nang nang warung mau. Elek. Ketumbur kok iso men dijegorke langsung sadar lho kowe. Piye to? Ya kene tinggal ae. Ya wis tinggal ae bebane lho. Kok ngurusi men lho. Wes turu kono ya, wes turu kono. Wis turun ning kasur pira? Turun ning kasur wis kono wae. Wis ae tinggal ae. Wis bane. Wis kono ae rasa mentas. Syukur ra kono kowe, rasakno kuwi. Wis bane. Mulakno. Ben turun ning kono. Ganjenan. Mbak Ni, aku lo pingsan tenanan. Kok mbak juga kayak gini kene ta? Ini kebangan banyu piye to Mbak Ni?